Pamer bojo iso ora? Yo pamer bojo, Kang. Yo pamer bojo. Yo pamer bojo. Yo bar sak upuh wae ketang rampung kelakon, seperempat jam rampung. Ya. Yo. Yo kok selak adan. Yo dek mayang. Ayo dadek ke. Thank you.
Oke, terima kasih matur banyak. Matur nuwun nggih Mas Kamerun. Nggih, lepas